Kasemayanan ora kencan. Iki kok seragame iso padha iki. Pancen kula mboten beto seragam milih seragame yoga, Pak. Mboten, ya ini yang dinamakan manusia itu tidak lepas dari perasaan. Ah iya. Nggih, dados ngeten, manusia yang berbuat Allah yang menentukan. Betul. Dadi niate awake dhewe jane ya ora padha ning karo Gusti Allah digawe padha. Betul, betul. Mula alhamdulillah Jinangun wingi nggih padha wayangan. Nggih. Plosorejo nggih padha wayangan, Darungan nggih padha wayangan. Nggih. Kula wingi king Jinangun babas Plosorejo ning Darungan senes kula. Ngoten senes kula. Ha iki lho, nanda barang iki lho lurah Darungan teko karo aku ya kanca badminton lho. Kok ya ngejak dagelan liyane ngono lho. Mbok ya sisan kok kono dek iki nemoni babas rono. Padahal men kula ukur lho, Bos. Nah, Kono Jinangun. Rene Plosorejo. Lah padahal kono tak arepe larang, murah neh. Boten. Iki lurah-lurah saka tenggon desa do. Masya Allah Mas, niki kasengkuyung para lurah-lurah sekecamatan lho Mas. Saestu. Rejo Winangun bareng ora. Wau dalu lagi 3 dina kula king Kilen ngriku. Nggih, Pak. Sakniki nderekke panjenengan lenggah ngasta Pringgit. Piyayi Plosorejo nggih wayangan melih. Dadi insyaallah sedekah piyayi ngriki niku mboten entek tur barokai kabeh. Allahumma. Amin. Ora lokak bakale tetep. Kebak, Pak. Ora roboh tetep bakal. Bakoh. Dadi niki piyayi ngriki sing iso diarani sugih ora malih, penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Duit niku ming gegeman ning nggon ikhlas niku tetep teng ati, Pak. Duwe duit akeh ning ngono ora ikhlas apa ya arepe dadi ngeten iki. Betul. Lho, nggih to. Mula niki hebat tepuk tangan untuk masyarakat Plosorejo malam hari ini. Nyatanipun sedekahipun nggih mboten kok sithik, Mas. Betul. Rawaken panjenengan tesik nyenengke piyayi kathah. Dadi niki sing dicatet ngamal jariyahipun mboten kok namung sing gelar wayang kulit. Nanging sing mirsani niki nggih dicatet ngamal ngibadahipun. Sebabe. Nek enek tontonan yen ra enek sing nonton jur sinten sing delok. Oh iya bener. Mula suksese pentas niku gumantung suksese penonton. Apapun bentuknya pementasan, kalau tidak ada penonton itu namanya pementasan yang tidak sukses. Mula tepuk tangan untuk penonton malam hari ini yang luar biasa. Nggih, Pak. Ngriki nek ndelok wayang ruwame ngeten iki nek sing nanggap parang-arang. Nggih melu desa ning nggih anu ego pratika ngoten niku nggih. Saestu matur nuwun. Tur nggih nun kowe kok ming tingak-tingut tok iki lho. Masyaallah. Lah kula kali panjenengan niku ya kepenak sapet jagong, balimbalan lesung jemenglung. Lah kowe iki 3,5 juta kok ming toleh ngene iki. Terus rene kuwi sangumu apa ngono lho. Aku yang mbok seragam kaya ngene kaya nom-nomane Mbah Bejo ya. Kok nom-nomane Mbah Bejo. Wis ana tetembungane wong Jawa sing wis saiki diteruske karo para-para pinesepuh. Apa, Mas? Ajining raga gumantung saka busana, ajining awak gumantung saka tumindak, ajining diri gumantung saka lati. Sapa sira sapa ingsun aja duwe jiwa adikang adikung adikuna. Wong sing luwih becik apik kuwi andhap pasor, wong utang bakale nyaur. Wong mesti. lho piye to? Tanggoke utang nyatane yo minggat ora nyaur ya. Iki padha karo tetembungan sing tak omongke wau lho. Patah mengatakan lho, tembung sing endah, tembunge wong Jawa sing hebat. Tinggalane awake dhewe mung karek nemu. Niki Endah tapi orang bener nggih mboten bener lho, Bos. Wong utang bakare nyaur mesti tanggoku nyatane utange akeh ya. Utang nang mekar ya enek, syariah ya enek, nyatane minggat saiki ya bingung ya wong. Kuwi berarti ora kok punun sewu kuwi berarti penyakit. Iya. Wong ki nek ora ndek penyakit utangan ya ora mungkin wani utang, ngono lho. Wong utang bakale nyaur. Urung mesti kok ngengkel demi minggat kok wonge kok. Wong nandur bakale ya unduh. Urung mesti pangan reng ya ora ngunduh ya. Aku tanggoku nandur pelempangan codot wae. Nyatane ya blas ya apa-apa. Kuwi wondene padha karo ngeten lho Mas Kluthuk. Utang bakale nyaur, wong nandur bakale ngunduh utawa wong gawe bakale nganggu. Urung mesti yo. Wong ngeduk kuburan ora dienggo dhewe ya. Aji dagel kok seperti babalan. Iya. Kayak TV. Iki tembunge wong Jawa kok mbok sekali tok kowe iki. Maksudnya ngene lho, tegese. Lho, kowe aja lalu-lalu lho.
Iki ndereke dalang ki ya dalang sing bersastra lho. Dalang yang mempunyai. Alah iki tak protes iki mau. Apa? Dalang kabeh kos Solo, yoga kos Solo. Nggih. Gamelan kos Solo. Nggih. Sinden kos Solo. Elek sing ra kos Solo. Sinten? Debok. Lah nyapa? Lah lek kabeh kos Solo nyapa debok dadak jagakne wong kene. Ayo. Ning dindinggon ki paling penting kuwi ya iki. Lah berarti kan yo apa yang dia katakan berarti kan ora kabeh kos Solo. Ya apa ora? Ning lak piyayine anda pasar ora sombong. Ora iso, malah dalang kemlindi ki Mas Kangko kuwi. Kowe tak tapuk lambemu lho. Ya ampun iki Kowe ki mbiyen cilik diindet karo Mbah Yai Haji Sukron Suwondo lho. Biyen Bapak Jolegon neruske derek Mbah Sukron saiki putrane sing asta dalang genti sing neruske awake dhewe. Kok iso kemlinti didikane Mbah Haji Sukron Suwondo ki apik-apik lho. Sing kemlindi ki Mas Kangko ki. Kok iso? Ditanggap larang-larang nyapa kok ora gelem madhep rono madhep debok. Ki kemlindi. Ki koclok meneh bocah iki. Kowe jane tau ngaji apa ora? Kowe tau ngaji apa ora? Jenenge Lho, Imam. kok ngaji wae aku mondok ki saulan full. Mondok ning ndi? Pondok Ramadan iki aku. Dagelan ngene iki kok sik payu ya? Lah iya. Iki sing kowe tau salat to? Tau. Mulane salat kae imam mesti madhep ngendi? Ya madhep ngulan apa tau mlumah iku ya. Loh. Lah iya mula imam lak mesti madhep kiblat. Iya lho. Lah mulane dalang ki padha karo imam madhep kiblat. Iki iso diarani imam karena ini pemimpin pagelaran. Mula kowe iki nek sinau ngaji to Mas, kowe iki tak tuwekke lho. Aku sing luwih enom. Kudune kowe iki sing luwih tuwa sinau bab-bakan akhlakul karimah. Sing tuwa kuwi kaya ilmu pasti lho. Nah, Saya bersih, saya menunduk. iki saya nunduk terus wong kena hipoten to, Pak. Ngono. Wis tak tambahne ngene mak erot. Iki lho sing diarani non sewu. Panjenengan nek di demo ngeten kula sing mboten trima, Pak. Ya aku belanono. Lah apa Nek, ki? lho. Ora trimo aku urung kirim. Nek jenenge dalang kuwi lak imam. Iya. Mula madhepe kiblat ya madhepe ana ing kelir. Mula iso diarani imam. Iya. Garis besarnya imam itu adalah pemimpin gitu, Mas. Betul. Wong kuwi anggere dadi pengarep kuwi iso diarani imam kaya Mbah Lurah. Ngeten iki. Mbah Lurah itu imam, pemimpin. Karena yang mendepani di desa Plosorejo. Kowe kuwi pamane ning nggon rumah tangga itu juga imam, imam keluarga. Nek iki imam pagelaran, nek nggon masjid ke imam nggon ibadah. Mula ning dinggon nek sing ning ngarep dhewe iku iso diarani imam utawa pemimpin. Nek pas ibadah kae. Iya, iso diarani imam. Nek pas nggon ibadah ning ngarep dhewe kae imam. Ngono. Ora tau nglayat kowe. Loh. Hubungannya itu apa? Lek ngibadah salat kae lek pas ning arep dhewe. Namanya imam gitu, Pak. Burine jenenge makmum. Nah, Berarti lek pas salat kae ning arep dhewe. Ning arep dhewe iki imam. Dimanapun itu, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, nggonku barang kono, ning arep dhewe iki jenenge imam. Lek pas salat niku. Pas salat, Berarti sampean tak tahu takziah sampean. kok hubungannya apa? Sama tahu nglayat mboten? Ya tahu to. Tahu salat jenazah? Tahu. Muridin apa jenenge? Makmum. Makmum, Ngarepe makmum? imam, Ngarepe imam. jenazah. Sapa sing ngomong ngarep dhewe imam? anu Mas Kangko aku gak Niki efeke sampean debok nggawa ora nggawa kok Solo ngene iki dadi. aku gak melu-melu urusana wae ya. Ya ora melu kowe numpak bis engko mburi ya lho. Lho kok iso oleh-olehmu kok ngono Iya kuwi? lho. Urung mesti lek ning ngarep dhewe iki imam. Nggih. Sing darane nyapa kok iki ngene, non sewu. Iki sing darane manunggaling kawula Gusti. Masya Allah. Iya. Yuh, ya ampun rupane kaya gemuk ya ngene kok iso. Gemuki matamu. Ngono kaya nesu ki ya ngopo? Ya lesu lho iki omong tuwek kok, Bos. Kok jare tamu pusing men. Aku ra mampir bali desa mepet ning mburi ngono. Niki sing darane manunggaling kawula Gusti. Nggih. Mulane iki kabeh iki nun sewu ngibadahke imam tapi nyapa lek pas salat jenazah kae jenazah dekek ning ngarep. Kuwi ndudune Gusti Allah ki tresna marang umate sak bejat-bejate sak nakal-nakale menungso ning alam donya. Ning sok ben tinimbalan dening Gusti yang merubeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diunggahne derajate ning ngarepe imam. Masya Allah, alhamdulillah. Mulane nun sewu, Bos. Iki sing sodarani menungso kang urip ning alam donya ki keikhlasan. Keikhlasan. Ikhlasan Lho ikhlas no. Ikhlas kula menika kaya ikhlase wong Plosorejo, Bos. Ikhlase wong Plosorejo iki ikhlase kaya menungso. Kaya ragane menungso. Contonipun
Tak iki, tak dude apa piye kowe? Nggih. Tak dude apa piye kowe? Pripun contonipun? Ngene. Sing tak aku sing pengen ngerti ikhlase kuwi padha karo ikhlase ragane manungsa. Regane mungso. Iki iso gelar kudu iso gulung lho iki. Kula ndek tak gelar arep nggulung wis ora iso digrebek polisi kula. Kuwi lak njiki to blok kok iso. Kuwi jenenge sing mbok omongke iki pekat penyakit masyarakat. Ya. Kalau kamu itu judi, ranah undang-undang kena pasal judi itu 303 nggih Pak Sek nggih. 303 KUHP. Kok nganti kowe main nyolong duwike bojomu terus mbok gowo mlayu, kowe kena pasal meneh kowe. Penipuan 378. Lho, tanglet to Pak polisi lho. Mesti apa? Kok kowe kepepet lan duwe duit nyolong pitike tanggamu, mbok dol kasus meneh pasal meneh kowe. 363 atau 362. Lho, wong nek pengen roh pasal srawung karo polisi. Kowe lek menteleng ngene iki, Nyapa? kena pasal iki. Pasal apa? 521. Apa enek kuwi pasal apa kuwi? Pakan pitik. Kuwi Nutuli matamu kuwi. Wong iki ngomong edukasi kok ngomong kok pakan pitik ya ngapa kok iso ngono kuwi lho. pitik menika Pak. Hei. Itu pitik kawula Gusti. Kawula Gusti manut kalau Gusti. Dah aku lek mandung kene Pak. Ini kali aku. Apa Kowe iki marani. Ikhlase kaya dene ikhlase ngraga Nah, kuwi lho. Sing tak teni kuwi tembung kuwi. ngeten. Mergo aku ora tau krungu perkara kuwi. Ngeten nggih. Nun sewu. Menungso ki diitung saka apa sing dibisani utawa sing diisani. Wong ngomong rasa angel-angel. Nggih. Nyapa kok gapurane balai desa ki bersih desa duwe janur. Sebabipun Mas. Mergo ki lek duwe rafia ki malah nyilakani. Loh, Janur ki saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. masyaallah. Jaan ki pelaku nur ki cahya utawa padang. Dadi insyaallah kabeh sak kabeh perangkat desa ning Plosorejo lan warga masyarakat bakal oleh pepadang saka Gusti Allah Subhanahu wa taala didoke bilane cedhake rezekine diparingi gemah ripah loh jinawi murah sanjang tuwing papan. Bocah iki kok iso apik to omongane. Biyen apa gandul sarunge yai? Aku ndek ning gandul malah melorot ra katokan ya ini lali. Dadi ndeledek. Lah aku yo yai dineh kok iso mangsane. Ya. Mula iki sing jarani Nggih, Bos. tasakuran. Tasakuran. Gelar wayang. kok nyapa gelar gamelan? Gelar gamelan menika nuwun sewu. Wong menika luwih becik nyenengne wong liya tinimbang nyenengne awake dhewe. Niki lho. Sakala awake dhewe tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Menika yang menjadi moto warga masyarakat Plosorejo. Mula sing iso diarani cinta. Cinta. Nah, Apa Pak cintamu, Pak? lah kowe iki apa ora ngerti panitia? Cinta itu cerita indah, namun tetap abadi. Dadi cerita-cerita sejarah biyen Desa Plosorejo iki biyen kepiye, iku bakal diceritakne marang anak lan putune. Dadi cerita sing apik-apik, Pak. Oh lho wis. Iki nun sewu lho, Bos. Iki ilmu tuwek. Tembunge gamelan Gawe amaling liyan. mula sedekah ngene. Sedekah. Gawe amaling liyan, gawe seneng gawe tenaning liyan. Gamelan ana rena-rena. Gawe tenanging liyan. Gamelan. Gamelan gawe tenaning liyan. Oh iya, ya kalau masuk gamelan kan bisa untuk terapi. Nah betul. Untuk Mergo mengatur tidur. Betul. mulane kula ngomong nyapa kok gamelan ki gawe tenaning liyan. Piye, Pak? Mergo ora gawe senenge liyan. Mergo wong seneng urung mesti lek tenang, wong tenang mesti seneng. Weh, sik iki jero lho iki. Iki yen digali tenan, iki perkataanmu ki Wong seneng urung mesti lek tenang, ning yen wong tenang mesti seneng. bolak-balike padha ora kuwi. Iya. Wong seneng urung mesti tenang iki contone. Apa? Karaoke ning gone kafe. Wong seneng, Pak. Ning kan ora tenang, wedi konangan bojone. Ya, Gelisah ya. Gelisah. Tuku gelang ting kerempyong. Jarwo ta kuwi? Ya apa li dek ya. Kok gege budale karo kowe. Gitu lho. Ya. Yen Apik kuwi. lah tapi yen wong tenang, kuwi mesti seneng. Nggih, Contohnya kayak jenengan para pradonga, seniman seniwati dan juga warga Sing mirsani. sing mirsani ing dalu menika. Ini saya lihat ketenangan hatinya sudah terlihat. Mulane ing dalu menika kabeh ketok seneng atine, bungah atine, insyaallah yen wong seneng, insyaallah bakal oleh berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa Lho taala. niki lho. Sing ngewehi ya seneng, sing nampa ya seneng, sing ngeruh ya seneng. Akhirnya seneng dikelompokne dadi siji dadi ketenangan. Alhamdulillah ya Allah. Gini bener. Iya. Niki to, Pak. Kula wae contoh mleh. Apa neh? Jajali. Ayo apa? Lho, kok tekok kowe ayo apa ki lho? Lah kuwi lak wayang iso disawang. Ya toh, gamelan iso disawang. Dute nek. Sing penak nek. Ndi? Kowe nyapuk nggih beskap. Ya mergo seneng. Nyapuk nggih jarik. Mergo seneng. Kayak apa? Lampu. Nyapuk kok ngurup. Mergo enek listrike. Salah. Lho, nggih to Gus. Enek setrume. Nah, kuwi lho.
enek apa nih? Setrum. Berarti enek setrume Iso murup. Samuro. sing jenengan asta niku napa? Ting ini? Iki to. Nggih. Mik. Enek setrume pernah? Ono. Kok ora murup? Sampeyan ki ada-ada kok ming tulah-tulah to, Pak. Lah ya aku bengi iki paling goblok. Lagi krasa rong dina iki to. Ya. Sik, baleno. Sebab apa lampuke kok murup? Ki apa kae? Mergo lampu. Ki apa? Lampu. Delon apa kae? Lampu. Nyapa kok padang? Loh, ya bener enek listrike to. Nyapa kok padang? Mergo enek setrume. Salah. Karena apa? Mergo matamu melek. Mergo kowe lek merem mesti peteng. Kowe pengen merem terus ya tak culek mripatmu. Nek ditinggal ki nek merem ki ya mesti peteng to, Kowe Mas. lek mbok celuk mripatku, kowe seneng sampeyan celuk. Monggo medalipun Mas Jok ini kali sibutan dari Guantu. Ya rasti Coba lah. Nggih. Lho iki ukuran lho, Bos. Oh, dadi simpel, Pak. Simpel, Pak. Simpel ae. Aku iki lek mbedhek sing simpel-simpel malah. Iya. Dadi non sewu. Nggih. Iki sapa? Ah niki sing mirsani no panitia no. Kae sapa kae? Ha itu penonton. Nyapa delok? Loh, ha mergo ada hiburan golek seneng kok. Nyapa kok rene? Loh. Mergo pengen delok wayang kulit. Bersih desa. Nah, Omahe ndi? loh. Lah sapa sing mudeng? Rumahsamu kene petugas Dukcapil napa? Mbok tekok yo main ndi? Numpak apa? Yo enek sing numpak motor, enek sing numpak mobil. Lah sing mlaku. Nah, Nyapa kok mlaku? Yo. Yo. Nyapa kok mlaku? Duwe sikil. Berarti Apa-apa duwe sikil iso Iso mlaku. mlaku. sing dilunggi Mbah Lurah niku napa? Porsi. Sikile piro? Apa? Kok ora mlaku? Mbah urusana dhewe. Belum dah. Aku dhewe mumet tok iso. Ayo. Sik iki debaten iki musik karo panjenengan karena panjenengan sarjana. Ayo napa? Kursi. Sikile papat kok ora mlaku? Lho kayak benda mati kok. Lek benda mati Ora iso mlaku. sing diparkir nang mburi napa niku? Mobil. Benda mati lho hidup. Yo mati. Kok mlakune banter? Mergo nek mesine kok. Lah nek mesine Mesine iso mlayu banter. mesin jahite ora mlaku banter. Kan mergo iso mergo dipancal. Lek dipancal Dipancal mending mlayu banter. sing ngomong sapa bojo ki tak pancal malah geblak nek kenane. Gak kwalik to geblak terus mbok tutul meteng neh ngono lho. Tak tonyo tenan kowe engko. Berarti kowe ginceng lho. Ora kok nginceng. Oh iki ra sembrono kok mangsane. Mulai Wong niku mlane sing kula meneng ngeten iki lho, Bos. Nggih. Wong ki aja rebut bener ning rebut salah. Salah. Yen rebut bener adu argumen ini tidak akan ada habisnya. Padha karo masyarakat kali pejabat. Di saat musyawarah itu bukan menyampaikan aspirasi tapi musyawarah untuk mencapai mufakat. menyelesaikan masalah tidak harus dengan cara yang kasar, Nah. tapi dengan cara yang sadar. Nggih niku lho Mas Kangko. Niki, ngoten Pak. niku. Nah, hati, Pak. Manusia wajibnya mengangkat tangan, biar sisanya Gusti Allah yang turun tangan. Niku lho. Mula begini ki ade mboten sah ngangkat tangan, ben panitia sing turun tangan. Ngoten lho, Ngono Bos. lho. Ade seragame kok Catatane Pak. jelas ngono. Ten kakek musik nggih. Teranipun gayeng. Aduh. Ngoten. Tapi nyuwun musike Mas. Kayak penerima tamu. Kalih mengke. Lho, nderekke dalang ki pan nggawa papa. Iya kenyeh. Nek ko Surakarta Hadiningrat ngene iki Iya, ya iya. agemane Ngeten ya iki, Bos, manut. Ade. Iya. Ngono. Aku dingin ya ngeten dalang kok Papua malah nggih koteka ngene aku tadi. Ya beda no kok iso. Cobi kalih nglaras Kang Sijen nggih. Jan. Nggih. Loh. Sanipun jangkep mangke. Jan komplit kabeh iki. Loh, komplit Pak. Ini nun sewu lho. Iya, Iki cara pasar ya, nun sewu iki gak anu aku. Iya. Nun sewu Pak. Iki cara iwak bendungan seru sing berdi Wah iya iki, pladu. cara pladu. iwak. Cara iwak seru sing bendungan berdi pladu. Ngerti aku lek hobimu mancing. Ya gimana? Iki cara no gede iki bekel, Pak. Oh iwak beker. Bekel. Kowe kok apa to Mas? Gede. Bekel ya? Bekel. Mulai piye? Oleh mak. Wer. Wah, asik. Keluar tapi lek nek nggon endut iki mek dekeme ngono dia. Bekel ya? Bekel. Iki cara iki. Cara iwak Dita. Dita iki cilik lah iki cara iwak no nila. Masya Allah. Nila Bos. Nila. Cabeke. Tapi iki mak cepak. Wah, Dadi cara anu ngece wong lanang cepak ngalih. Oh, Cara karakter maning tatu jinak-jinak merpati. dicedeki. Ngado. Dicedeki. Ngado nek nggon peteng dekem dadi ngene iki. Oh iya. Yang satunya. Iki cara iwak serutne ya. Wis lawan lho kuwi. Iki cara anu bader, Pak. Badar ki sisi oke lho Bos. Lah iya sisi oke. Dadi dia masih melindungi keperawanannya. Masya Allah, iya. Kok ya cetha ta awakmu ya? Siapik pas malu lho. Anu, sirku weteng ini lho Mas. Sing mbok tabok pas kutuk benguk.
Ya. Sebelah mayang. Iki. Cara iwak napa, Mas? Iki golsom. Golsom ki ya Golsom, termasuk keluarga ikan ya? Iki kaya apa jenenge warnane apik lho. Nggih. Tapi kulitnya kewandel. Wow, dadi nek didaharno piye? Yes, oleh rambut sisi kowe kaya mangan rempelas kowe. Ya. Ini. Wiwi. Kuwi cilik langsing wader iki, Pak. Wader ki Wader. dipayah enak ya, Bos. Enak, dipayah. Goreng garing. Goreng garing enak. Sambele terasi. Sambel terasi. Ditmam. Pas udan gremes-gremes, Iya. nyambel terasi. Terasi ngrungokke radio dalange Mas Kangko. Sambel bledek bongko kowe. Loh, Lah udan nang radio koclok jane iki. ai Masne yo ngiyup ning jero omah ngono. Sitoke. Iwang. Iwang ke cara iwak nun sewu ke beda neh ke. Nggih, napa? Gawe nun sewu keprek. Iwak keprek. Keprek iki kaya badar bang tapi cilik. Oh, nggih. Keprek iki. Iya. Apa? Cungpe. Sing iki cara iwak nun lambene tak delok mingkem. Mengo. Mingkem. Iki cara iwak nun cakarmut. Iwakne cakarmut. Cakarmut. Loh, lha kuwi cara gerake piye, Bos? Wis mek meneng tok nemplek tok mak mut. Wah, lah kowe kepengin dimulno piye? Lambemu ora sembrono kok iso. Gitu, Mas. Iya. Tapi jangkepe iwak Iwak. kuwi jelas sayur. Cara sayur ngono piye? Sayur. Sing di. Cara Mbak Dwi, sayur. Jangan tewel. Alhamdulillah. Jangan tewel nek blungane sithik. Alhamdulillah gurih. Cara iki Ginta. Jangan asem. Cara iki nduk sapa? Nova. Nova ki cara jangan nun sewu ya. Nggih. Iki mau tewel, asem ke bobor. Alhamdulillah pas lawe badar karo bobor masuk. Iya. Iki. Mayak. Mayak. Mayak iki oseng-oseng kangkung. Masyaallah. Kangkunge diketoki, Bos. Gak no langsung dawa dadi nek mangan koyo layangan ndek diledor. Oh. Ya diketoki no matamu ya. Maksudnya diketoki. Ya kangkung ya diketoki ning ndi gendeng jane iki kok. Iki sapa ki? Cungpe, anu wiwi cara Wiwi ki tak sayur. delok ki cara sayur daging akeh ki rawon. Masyaallah. Duduhe akeh. Duduhe nyemek, Rupane ireng. ireng tak gajih tok. Wah. Dipangano rasa dilek no telusur mlebu dhewe. Keluake piye, Mas? Keluwake ireng dadi nyemumruh. Wah. Iya. Nduk iwang cara sayur napa, Mas? Cara sayur ke nun sewu ke. Nggih. Cara sayur nu rada ngedeni ke. Napa, Mas? Rada ekstrim ke. Napa, Mas? Jangan ke cara nu opor. Wah, kuning kae. Kuning opor ke. Wah, berarti ku lak nyegeri santene akeh. Oke iki. Masyaallah, iya. Cungpe cara sayur Kuwi dudu sayur tapi pelengkap makanan. napa, Mas? Acar. Lu acar ki lak kecut tok to? Kecut tapi makanan kuwi arane acaritan enggak lengkap. Weh, tadi. Tinggu kecut-kecutan. Lek pengen kecut kuwi dilatok keleke tadi. Lah iki ora umum kok iso mangsane. Kagem musik kersane pun jumeneng. Sapa? Iwang Pak sapa? Derek Iwang mun ngono apa kene. Iwang melu iki. Iya. Kene, Dok. Udah bisa. Kita Pak Eko Prai. Aduh dek aku sing luput. Aja bicara banget. Awam ayu Tadi semrawut. Ning kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Pah, lha iki iso lemu jari iso mbrodol kabeh ngono iki. Eja tak kandhane. Dalem. Oh iki mugae karo dhewe. Kok saged? Kebayang ora sejen ora. Ora sedeng lha iki tak sambung. Kowe iki kurang kreatif nek Lek gak kaya sedeng. sedeng ki gawe aja sudan. Kok jas hujan piye? Merosak. Mangsamu. Ora masalah, Nduk. Jangan dilihat casingnya, tapi Jangan dilihat dari kebayaknya, tapi Ya. lihatlah dari lengannya gitu. oh no. Ya wis matuk. Nggih. Timbang bojone kluthuk mending iki Mas Kangko. Oh iya. Saestu niki dikebayaki ya wasis, jarii model solonan ya apik. Bojoku gudi to. Nggih. Tak tukane kebayak ki M. Lho. Tapi ngapet loh. Heeh. Terus kene tak bendrat kawat, Pak. Lah kok keplicet to pas tengah. Ah terus akhire melicet kabeh sing ngono. lho ngono kuwi dikasih ngene iki centing, korset. Ya, Tak wae centing ki siji gak cukup. Lah terus Akhirnya loro ora cukup. Akhirnya tak tukokne iki kira-kira 30, Pak. Dadi centing sak ndase dadi. Lah kok munggah iki sindel apa mumi. wah heram aku. Bang. Siap ya? Dalam sehat oh. Ayo cipok mborok Pak. Piye to? Wong wedok kuwi ya sing ngabdi bekti ngendikane karo Kyai Kakung ngono lho. Hahe ngono. Dari Mas Sawa. Dereke Pak Kangko. Kok suwi? Nyapa? Kok suwi arep mikir kowe? Ya ora. Ki sapa? Pak Kangko. Ya iki ki bocah sik cerdas mbok takoni ngawur ae. Ngono, nek mbok jak tembang-tembang apa? Lho kowe lho bawa-bawa. Lho nek bawa kae aku mbok oke lho. Bawa melu to Pak iki. Melu lah. Oh lah kuwi bawa. Melu pas ya. melu.
Pelok saged. Pelok. Pelok mawon kupingipun penak pelok. Lam tilam. Nggih niku suwi tak ketemu. Nggih niku. Cocok lho. Sampeyan tambah eling ya. Kula ngantek Aku ki kuwi Titi Wanci Ginawa Pati. Dadi arep ra enek kuwi ya kaya-kaya ki ora kepenak. siji ra kepenak pancen ya isone mek kuwi gitu. Dadi sesuk ki aku ra mulih ning Solo, sak awan ning omah. Oh oke. Oh, besok Purworejo ya? Oh, sore bal-balan karo aku wae. Babalan sore babalan kok rada sorene tak tekone kedodomino dadi jasa. Pamintaku. Aja kuwi yo lama-lama lho. Wong awakmu duwemu kuwi kaya brand ambassador itu. Iya kuwi bener cakepanku ning paling ora ki lak ya nuansanya beda to. Ya wis Lam. Kowe malah ganggu konsentrasiku kok, Mas. Kowe iki mbok rada nyawang aku ki apamu. Ngono lho. kaya wiwi. Kok ya ora kompak kok caloro kuwi. Pripun? Lah sisi nganggo keris, sisi ora nganggo keris. Iki tau tak nggoni keris nun sewu, Pak. Niki tenan iki. Panjenengan Bawane lek ngene iki dikek keris. nggih panjenengan lak ladrang. Ah. Niki kas Solo ning lak Gayaman. Gayaman. Lah, nek gawe keris iki lumrahe ku bokonge lak kudu nyedet to, Pak. Heeh. Dadi nggih encik-encik keris iki penak. Iya. Panjenengan lak bokonge semok, dinciki keris ya penak, kula nggih nyedet. Niki tau tak nggoni keris, kerisnya melorot kok gini lho. Gak iso nyantol. Lah terus kula teng Taiwan, hibur TKI ngriko, kula tumbas bokongan. Karepku ben tak nggih bokongan ben iso dipeki keris ngeten iki. Lah kok malah ngisi-ngisi. Ngisi-ngisi gundulmu kowe ora omong ndi ngarep ndi mburi ya. Lah terus Bareng tak gawe iki lah kok bingung, Bos. Ngarep sing mburi tak dekek ning ngarep. Dadi sing metu ngarep dadi aku mlakune akhire kaya beruk. lah kowe ora mbok sawang tekok sik. Belakang itu ada tulisannya B. Depan yo P, ngono lho. Oh, depan P. P lah gondok. Bangsane. Depane P. Pelem. Kowe engko tak tonyo lho kowe engko. Dagelan sing dina-dina iki sing mengadakan suasana attitude bahasa sing Oh iki berarti I berarti. apa kuwi? Itu. Ngono. Rasa mbak ambu ya ngono kuwi. Kulino kecil iki. Lam Kecilik kulino ngidoni kowe lho. Nggih, Mas. Cengkre lho. Gak cengkre Mas. Iki guyonku karo iki ya ning panggung. Ning iso gak tau guyon aku. Nggih, Mas. Kula ning guyone idon-idonan ngeten iki. Ngono. Dadi aku ki nek nyambut gawe. Ngeten iki. Iki malah kentel kowe. Nggonku rada encer kok. Isone Ha iki kentel e. Isone bales mek ngene iki ya. Kuwi padha lek jaman cilik aku biyen karo kakangku lurah kali kok. Iya ya, piye. Ya idon-idonan ngono. Ora Kak, aku ekstrim meneh. iki dolanane mangeden iki royokan gendaan. Biyen Ya ora kok iso masane. Lam tilam. Kepeksa metu iki to. Kangen aku. Kangen kok ora mbok cium aku. Modele iki lho. Wis nek sinyu dhewe kok. ayo dengar, kamu kok dengar. Weh, ra sembrono. Public figure itu membahayakan di mana kita sebagai pelaku entertain. Ya. Ngono lho. Pancen ya prayoga. Seniman ki aja yak-yakan. Wonten, Mas. Sak madya ngono. Sak madya. Perci iwatan pagulingan laku mulon-lonan saka kidul menyang ngalor Nduk. Lon-lonan coba tak nyawang lakumu kodame kepiye coba Walon alon apik hop stop Kakang Mas kodame kados pundi Kodame tak delok kodamu ki entung. lho kok saged kodame entung Entung ki sing dibungkus urung ketok indah ning yen munggah utawa selesai dadi kupu-kupu ketok indah yen disaut. masyaallah iya iki kodame entung yen kodame dalange apa Mas Walang sangit. lah dalang kok walang sangit ya ngopo Walang sangit ki lu didemuk ora bakal mambu. Ning Mas Dalang ki paribasane sebegitu ditimbali warga masyarakat Ploso Rejo lan sekitarnya. Insyaallah begitu
jenenge bakal Muncar. muncar arum sak indenge jagat Nusantara. Ora enek, walangsange kok arum. Lah iya. Kok sisan. Iya. Palang sangit iki ya sengak kuwi kok iso. Lah iya. Tegese iki mabuk kabeh ngono. Timbang kowe Apa? tekek. Iya jane aku. Perjiwatan paku lingan Di dhuwur, putih, ganteng, suarane apik. Gak ning guwake kowe. di gua kok saiki kok. Di gua. Oh. Di gua itu dalam arti di gua eleke terus dituwuhke meneh apike. Ngono. Ngono ta, Sir? Tuk. Mbok. Kandese luwese aduh nimas kowe iki mbok omong ngono lho. Lah wong sing Meneng sampean ae. gandrung ae ngomong. Ya kudune kados pundi to Kang Mas suara pejalan ngono lho. Jaluke Mau ngono. Pak Pranoto Adicoro kuwi senengane pramen ketoprak. Priyayi wis lenggah karo. Gampang kok golekne ketoprak sing penak. Ora Yo. ngerti. Ora ngerti. Iya, ganti karo sampean. Wah, Cak aja nih. model kayak bakul sumpil perapatan Demangan. Kok iki? Lambo kok teko aku. Kandese Gandese ayune sesuk-sesuk neh ki nek ndek dhuwit nabung. Lha apa? Artis sok tangan koyo kos kaki. Ngene iki nek gandeng lho imbang. Dlen. Aduh kacae. ini malah kreatif dalam berkeluarga ngene iki. Apa Sing hubungannya? wedok putih sing lanang ireng sopir ndek anak kaya ula weling. Nyosor Berarti- ditokmuwi kok iso. Ngono. Ulom. Ulamu kok ulamu. Oh ya ulaku ya. Ngono. Gandese ayo. Ayune aduh nimang. Sing wedok kok mek meneng tok entang tatut. Aduh Kang Mas kaya-kaya kadudut manah kula lho Kang Mas ngono lho. Ayo njajal. Ora ana wanita liya sing tak tresnani iku jaba mung kowe cah. Napa saestu to Kang Mas? Napa saestu tekan? Kurang cilik, suaranya kurang cilik. Kurang cilik. Heeh. Napa saestu tekan? Iya Kurang bener. cilik. Iya iya. Napa saestu tekan Mas? Iya. Kuwi bener apa sing tak muni kowe mangkul? Saben-saben kula mirsani panjenengan. Ayo. Saben-saben kula mirsani panjenengan Kaya-kaya wonten gambar panjenengan rupa panjenengan lho Kang Mas Kluduk. kaya wonten namung rupane panjenengan lho Kang Mas Kluduk. Mosok kaya ngono. Inggih saestu. Kala wingi kula jangan. Ayo. Kalau wingi kula jangan, Kula udeg jangane. kula udeg jangane niku. Lho. Lho ngono. Tak tapuki lho kowe kok. Lho ngono lho. Lah, Kok kaya enten rupane jenengan. kok enten rupane panjenengan? Kuwi tresnamu karo tresnaku gedhe cah. Kula goreng tempe. Ayo. Kula goreng tempe Teng dhuwur wajan. teng dhuwur wajan Kaya enten gambar sampeyan Mas Kluduk. kaya enten gambar panjenengan Mas Kluduk. Yen ngono kuwi tresno karo aku. Inggih. Kula ngudeg wedang Mas Kluduk. Kula ngudeg wedang Mas Iya Kluduk Teng jero gelas. teng jero gelas. Kaya enten rupa jenengan Mas Kluduk. Kaya enten rupa panjenengan Mas Jebul Kluduk. gedhe tresnamu marang aku cah. Leres. Leres. Kula sakit weteng Mas Kluduk. Kula sakit weteng Mas Kluduk. Pas dodok Pas ndodok teng wingking. metu. Metu. Kula toleh. Kula toleh. Kok kaya gambar jenengan. Pancen aku kaya telek. Kowe ra tegel ta muni ngono iki. Los bae karo kuwi los bae ngono. Pas jebret. Ning kuning. Neng kuning langsungan. Lancer kuning ginawa liyan. Ayune mripate itepe undune kupinge patuke jakute gulune oh opo Sing terakhir kok opo iki? aku rawani aduh niman Inten-intene pun kakang
Nyapa to kok ngono ki terakhir. Lumampahi ngadicara kairingaken ungelipun kodhok ngorek. Apa neh karo jangan. Labek. Kena Dek dadi manten. ing samangke panggihipun pinanganten kekalih. Sampun kawistara kabedol saking Kapi Dalem Agung Pos Kampling cumangkaing pinanganten kakus Pinangangkung jumbleng. cumangkaing pinanganten kekalih ingkang putri Pindha widodari tumurun saking kahyangan alirap lumampaipun temanten kakung kagandeng temanten putri Pindha temanten kakung kenging setruk. Kowe iki yo mlakumu sing gagah lho. Gagah nyene gagah. Gagah. Gagah wis ngene iki pol wis gagah lah mas aku wis. Mbok isi to. Gagah. Cuk. Aku wis gagah lho jan. Langsung kene pe. Nah, iki apa neh? Pak ambil kursine kalih, Pak. Kursi kalih niku, Pak. Oh, walah. Ing samangke kadherekaken keluarga agung ingkang mijil saking tlatah Surakarta Hadiningrat. Alirap lumampahipun temanten putri kaganding temanten kakung nut lumangkaing suku Kedeping Netra ing samangke kalarapaken wonten ing sak ngajengipun Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu dumawah Respati manis panggihipun diajeng iwang pikantuk Jok Lutuk Harahap Muhammad Sokeh bin Ajibek. Ing samangke sampun kawis tinggal para juru ladi ngedalaken pecel. Kuwi lho pas ngetokne pecel kuwi lho. Becek, berarti wong iki becek. Ing samangke kalarapaken wonten ing sangandhapipun Kanjeng Rama. Anjir. Tuwin Kanjeng Ibu. Ungelipun kodhok ngorek handherekaken lumampahipun pinanganten kekalih ing samangke lumebet wonten ing adicara sesungkeman Sungkem dhumateng Kanjeng. manuta pranata cara lho kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu dhumateng Kanjeng Rama. Rama. Rama irene kok ndingkluk. Iki Kowe nyawang kene bahaya. Rama ki ndur, ngisor ki Romi. Tak tonyo mbledos niku. Romi ki rene mikir kuat ora. Ndangako. Kowe nek ndingkluk ki sinyalku lagi apik-apike. Ndingkluk. Ayo. Rama. Kepiye, Nduk? Kula nyuwun donga pangestu panjenengan Rama. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih Mas Jok Lutuk Harahap bin Sokeh. Saged to ngantos kakeh laninen-ninen nggih Rama. Ya ndak pangestoni ya bocayu muga-muga anggonmu bebrayan ora ana nyandung sawiji apa wae lelakon sing ora ngepenakke anggonmu bebrayan ya. Muga-muga iso kanggo jimat kanggo lehmu bebrayan salawase. Injih Rama. Sampun paripurna temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Sing metu neh. Ing samangke gilir gumantos temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Rono ae. Kok ibu arep mbok sayangi ya ngapa kok iso? Iki mboke le. Sembah sujud le. Biyen tau demenan karo aku. Mbak, Piye le? nyun dongane ya, Mbak. Muga-muga rabiku karo Iwang awet ya, Mbak. Ya tak dongake le. Padang dalanmu jembara kuburmu ya le. Iki dongane wong mati, Mbak. Padang lehmu golek rejeki, jembar nggonmu omah-omah. Amin, Mbak.
Sampun paripurna. Kosik to iki urung dikongkon kok iso. Kosik. Masa gak langsung ning kamar. Urung iso. Katung jamu. Sampun paripurna anggenipun temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ya coba. Kanjeng Rama lan ugi Kanjeng Ibu paring sabda wedal pitutur dumateng pinanganten kekalih. Gilir gumantos Kanjeng Ibu dipun suwuni doa pangestu dumateng temanten putri. Ibu, ya. Ibu, iya Nduk. Kula nyuwun donga pangestu panjenengan Ibu. Nggih, mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian Mas Jo Kluthuk sageta ngantos kakelinen-inen nggih Ibu. Iya Nduk. Muga-muga wolo-wolo kuwata Nduk. Menungso mung lelaku. Muga-muga wolo-wolo kuwata. Mergo uripmu kuwi lagi sepisan. Muga-muga atimu iso wolo-wolo kuwata. Ibu kuwi jenenge Ibu Wolo-wolo. Ing samangke sampun anggenipun pratitesaken idi pangestu dumateng temanten putri. Ing samangke temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Aja nangis yo, Le. Yen kowe nangis bapak trenyuh, ibumu trenyuh kabeh yo trenyuh. Bapak tresno marang kowe, Le. Iki tiba restati manis anggonmu bebrang. Aku seneng mergo kowe wis entuk jodoh. Apa dilat bathuk kuwi lho. Bapak. Kulo kok bae Bapak. Aduh ya Bapak. Le, cono le. Aduh ya. Romine pakmu piye, Le? Lah Kulo nyuntung kok pangestu awet ya, Pak ya. iki ora iso awet mbok cokot kok. Mangsamu. Le, anakku kluthuk le. Nggih, Pak. Iki teko ning damparing kepraben samudraning katresnan anggonmu bebrayan yo. Kowe kudu manut karo aku yo. Aja nganti kowe lali arahmu. Yen kowe lali karo aku. Amin. Kowe aja lali ya. Bapak tresno karo kowe. Aja sia-sia karo bojomu. Tresnono yo Le. Kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti gawe gelo bapak yo Le. Bapak yen gelo. Cek kae Bapak ya. Wah. Apa enek anak dikampleng iki? Ing samake Kanjeng Rama. Sampun rekor iki Ibu. Kok gendeng ya. Bocah edan. Kok ditemokne kok iso jejeki wong tuwa lho kok iso. Asal banyak ya, Pak. Ayo kono, mangsane. Panitia. Kanjeng Ibu. Iya Romi. Loh, Romi ndasmu iki. Wah, kok iso Romi lho. Ngono. Ya. Pelak. Umpama pelok. Lah yo iki no berdua no. Berdua. Oh, boleh pelok. Lagune apa? Loh, jelas to sing enak to, Bos. Apa? Aja digondeli. Nggih no. Deg-degan dek. Oh, iya. Nah. Karena ini deg-degan toh. Iki lagu sing keren lagu-lagu lawas. Nggih. Salep. Aduh. Salep. Tole sukune ayah. Mbok jejeg ora pas iki. Sesuk nek nggih sepelan iki tak teceng lemu. Ayo, nene. Ah, siap ya? Oke, siap. Yo. Aduh. Siap, Cepong? Cepong. Mas. Ya. Yo. Hot. Masuk. Yang mau pilih ke kota Singapura, terus bagus. Deg-degan. Lah nggih. Kowe kok melu. Kono ki yo melu ngopo ngono lho. Pokoke bengi iki kok lucu.
Menika swantenipun Kanjeng. Deg-degan de. Deg-degan de. Mas duduk mencelot. Iya. Awas. Oke. Deg-degan jantungku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare ora ngono aku ra ngekewo apa bener sliramu wis pepisahan. Apalagi ngerti. Ayo kan biyen wis mlebu surat kabar to. Ora. Ayo digoleki to statusnya kepiye. Yo, ayo. Ketude ketuhe telo ayen wis patuk akeh kono ke ndang apa. Tuku-tuku mas ning kutha Semarang lagi ketemu wis wani pegang-pegang. Satute malame minggu kowe wong ayu dadi jantungane atiku. Menyang Solo mas biru lagi sembrono aku iki jangan. iya ada kedekan de ada kedekan ada kedekan Jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener sliramu wis pepisahan. Tok ayo. Asik. Ya. Tratapan mas Dah gendut-gendut Masa gak enek reaksine belas to, Pe? Lera kroso. Oh, berarti harus pakai Romi itu. Durung kembut-kembut. Iya. Sik, Bos, sik. Kayak mau rono lho, kurang ngisi-ngisini kamera ngono. kataku melorot gitu. Wah, dagelan kok nggih katok bal kok, temen. Ngono, ya.
Nah, kepenak to. Sembarang niku didudah melih, Pak. Nggih. Nggih, dados langgeng nganggo nilai berkarya. Betul. Ngeten. Dadi saiki iki bangsa sing lawas-lawas iki lagi malah ngetren. Ah, mula niku, Sing lawas-lawas niku saniki lagi-lagi wae ngetren mulane kula niku lagi goleki mantan-mantan kula sing biyen-biyen dadi sing. Loh, lawas itu dalam arti itu karya ini loh, karya. Tak kira sing lawas. Ora kok lawas mantan ini mboten. Wah, jan bleset. Tasih wonten, Bos. Wis oke. Nah, nggih no. Menika wonten Mamundut. Nggih. Sesideman kelawan Kancu Kuning. Ah, Saking Pak Santo Cangkring Blitar. nggih. Losowaran. Matur nuwun, matur nuwun. Ane ya. Memang lagu Sesideman karo Kacu Kuning itu tidak bisa dipisahkan. Kok saged ngoten? Mergo pas kuwi enggak enek apa-apa dadi nggih kacu dadi pas. Tisu lah. Tak pilihke sing saka Sidarjo ya. Nggih. Wonten lho. Sing isih gadis ibar lulus isi Surakarta ajine ngrah. Ono kaya nang Sidarjo ya. Mbak anu sapa jenenge kuwi? Opa. Nah, ya coba kaya apa? Disupoti cara Bali sik, Cok. Ya, supoti cara Bali. Yuk, kaya apa? Berpacu dalam melodi. Mari berdiri, yuk. Mari, Bos. Niki lak sing garap Mas Lutuk. Heeh, sing garap. Inalinu. Nah, niki sing garap Mas. Sar. Sor. Alhamdulillah metoke. Ya. Antong. Wah, jan alhamdulillah kok ngeten lho, semangat. Nek ndereke jenengan niku mesti ada hal yang baru. Apa ya? Mungkin lho Bos, niki ya pirang-pirangane ulan mboten ndereke jenengan begitu kepanggih ing dalu menika nyatane ada yang baru. Ini lulusan isi Surakarta. Oh, ini Budi. Ini bukan dari jurusan kerawitan, tapi dari tari. Niki. Makanya basicnya dia tari. Oh, ini lah orang ngerti ya asal usul. Tapi non sewu. Saman kalau tari kan tari tradisi ya. Nggih. Itu betul. Jadi sampean harus mengutamakan kesenian tradisional, jangan sampai terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Bojo kula ngoten niku, Bos. Piye, Bos? Bojo kula mbiyen penari, Nggih. akhirnya terkontaminasi dengan perkembangan zaman, akhirnya saat ini jadi instruktur son horeg, Pak. Son horeg. Son horeg. Nari ngono kae ngetut nih, gak nyanyi to. Gak. Malah joget. Joget modern saiki. Nggih. Malah saiki mu senengane tak gaene panggung moh. Saiki malah ngetutne son ki senengane ning ndur truk, Pak. Truk lak dikek son. Son. Nah, terus bojone teng dhuwur. Dhuwur. Nek joget piye? Lho Blitar ngono kuwi saiki mu. Dadi joget ya Lagi joget ramah ya. ramah saiki. Dadi ya joget-joget TikTok ngono kae. Cas ngene iki bojoku. Ya karena cinta Oh, saya Velocity. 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 TikTok, akhirnya cinta saya terhadap istri ya bagaimanapun apa menjadi keinginan dia, saya harus menuruti, Pak. Akhirnya piye? Akhirnya tak tut nek ngisor ngono kae, bojoku joget ing dhuwur ngono kae Masya sahabat. Allah, iya, Dadi iya. kula iki nggawa aku ngoten iki lho, Pak. Karo ngetutne bojomu ning Iya. dhuwur truk kae ya. Ngetutne ngene set. Kono ceduk ngono kuwi. Mimik lah, mimik tak ngene tak. Weh, kasih inuman. Ya. Pengertian. Ya karena cinta saya terhadap istri, saya selalu support. 100 meter tak tawani ngombe begitu 100 meter ngombe randut aku lho kok ora enek aku ya. Loh, oh leren ning sor truk. Aku tiba kecantol kabel PLN buru. Gandul. Kowe iki ya ora ngerti kok iso. Oh, berarti jurusan tari nggih nika nggih. Tari. Sidarso ya, Nduk ya? Nggih. Sidarso ndi ayo? Wage. Oh, alah Nggih. candi. Nyapo kok candi. Oh iya candi arah porong. Iya. Nggih, Ora arah asal usul candi. tari ora Nduk. Asal usul tari ngetos mboten. Nah, tau diulang nih ora kuwi. Lah enek. Nek mestine tari kuwi enek siji Wirama, Wiraga, Wirasa. Nggih to? Lak mesti niku pedomane lak niku. Ya. Ning jane asal usul tari niku asli nenten. Enak to? Enten. Wong Gen ngerti. Wong- Opa Dudono. Wong iso nari lho tak didoi. Nyapa mbiyen ki wong kok iso nari kepiye? Kuwi gara-garane wong pacaran. Hah?
terus geger karo pacare. Oh iya. Mangan sego Padang. Masuk ke Padang. Geger, Pak. Teng daerah Bali riko. Ah. Delalah geger sing lanang nesu. Ganteng ora ditunggoni karo pacare. Sego Padang diguak, Mas. Deyel. Kok Bali. Nggih, lah wong Bali lah terus kaget. Ah. Sego apa ki ngono? Kleyang-kleyang nih. Kleyang-kleyang karo wong Bali mek dilirik tok ngene. Ngulon dilirik ngulon, ngetan lirik ngetan. Akhirnya terus dari tarik kecak ngene kae ceng tak ceng kae ndelok sego Padang diuncali ning dhuwur. Oh iya. Sego Padang kuwi ndelalah kok ora Parane yang di parane. ora ceblok, Mas. Ora ceblok. Ketut angin. Akhirnya teko ning daerah Surabaya. Ning Surabaya ya toh. Mbok arepe ceblok ora gelem mangan sego Padang. Disaduk karo wong kono mergo kasar Jawa Timur. Terus deyel. Ya toh. Dadi deyel angger ceblok tendang kono dia. Terus akhirnya dadi tari remo. Tuntak tok tuntak cer. Lah kae nendang sego Padang kae. Delalah sego Padang ora sida mudhun. Semedhot ditendang kok. Tendang ceblok ning Ponorogo bar ka Surabaya karo wong Ponorogo gumun. Akhire roh panganan kok kadoan kae terus dibrangkangi. Wow. Oh, dadi reok. Terus akhirnya dieker-eker. Dadi arok Suramenggala. Dadi kae. Lah, ya kae. Terus dadi reok kuwi karo wong Ponorogo diuncake meneh. Deyel ning Jawa Tengah. Ora mambu ya. Oh, urung. Segone kok mambu piye? Kokono kuwi karo wong Solo didelok tok ora ceblok. Ora ceblok. Mek dingenekne tok. Lho. Walah. Lho, kae diulat-ulati. Kae sego apa kae? Lho. Padang iku. Nduk sego Padang. Delalah sego kena angin, arepe teko Banyumas. Kok Banyumas arepe ceblok wong kono kaget. Pasar budane pasar kene nyunggirijing, sego ki ceblok. Ditampani bokong. Tangger ceblok rono deyel. Ceblok rono deyel. Dadi tari jaipong. Truntak diwatuk tuntak ndelah tundut lah. Kae bokonge nggih nangkis sego Padang. Sego Padang deyel lah kok plelap. Langsung ning Irian Jaya, Pak. Saking bantere disenggol. Langsung wis ning Irian Jaya, sego Padang iki sik panas, Pak. Langsung dicek kanan tek langsung dadi kono. Sebabnya apa kan? Mangan kepanasan, Pak. Tuh, kae. Oh iya. Terus nyandi neh wi. Orane Akhirnya di sego Padang akhirnya ning dindingan saiki 10.000-an. ayo kuwi akhire tadi terus 10 kuwi ngono. Apa? Bang untuk cayu. Kok ayem. Napa? Anu, nek gandhe iki bes iki tarik kon nari jaipong ya. Nggih, Bos. Lah sing lembang. Sing nembang Mbak Cempe. Oh, Citandunan. Mbak Jidor Kahot. Oh, Siap. iki iki senengan kok. Enek ngangi sampun ora biasane. Mboten sangih mboten napa-napa. Wah, niki mon cekap kok. Oh, Ngeten. Nggih. engko gen dilawani karo Mas Joklutuk. Joklutuk iki jaipongan juga apik. Lho ngene iki. Duet nggih, duet iki, duet maut. Niki dek wingi pun duta tari. Tari. Teng Malaysia. Teng riko mboten nari malah nglakoni hukuman gantung. Aku ditatari ben nari wong. Ngono. Coba Ya coba ya, diselani lagu, tari terus lagune. Iki tembangan iki Jabidor. jangkepipun wonten pakliran jenengan nu ngeten iki lho Gus. Apa? Lakon kecakup. Lagone nggih kecakup, lucone nggih kecakup. Dadi angel nek nata antarane 3L niku angel. 3L. Lagon, lakon, lucon. Ya. Niki. Layakna begitu aku roh, sapa jenenge? Terus si Apa? Opa iki joget aku kelingan bojoku tipe layakno gak belum jogetne. Lah napa Mas? Wah iki lah gerakan Citanduwinan to. Begitu saya Bang, Plek ngono. bojoku pas ngene to. Heeh. Lali to kelek ro dikerok. Dadi mbah lelek 2 meter lah. Ya Allah, gondrong. Kok tak klabangi sesuk. Kok iram aku. Nembang Iki ana sing nyuwun lagon ayang-ayang iki lagu apa aku ora ngerti. ayang-ayang iya. Enek musik ta? Mas Doro ya. Lagu yang lagi viral nih, Lagi Pak. viral di TikTok Viral. atau Di semua. di semua media massa ya. Nggih, teng YouTube viral. Video Kok iso media massa. Media sosial Mas. Ya kasus ya.
Pak, kula meminta waktu sebentar. Oh iya ada apa? Ini dari keluarga Dwi Jolars Indonesia ada yang ulang tahun. Siapa? Dik kasihku sama Mas Guru. Oh gitu. Ayo Mas nyanyi dulu Mas. Diluk. Nyanyi biasa potong lehernya ngono kan. Aja to, kok nek tau langsung. Satu, Apa, ayo apa, Mas. apa? Ya wis kanggo ngurmati Mas kanca. Soro jan suwine. Ngurmati Iya, kanca. iya. Ya selamat ulang tahun tuh Dek utawa toleh kasih karo Mas Guru dosen isi Surakarta. Selamat ulang tahun. Pak iki nek roti sampe nek dulangno Mas Guru karo Dek kasih ya. Wis kuwi kon kemut wong loro ngono lho. Ya ben dimut. Ayo. Itu nyanyi Mas ayo. Nganggo tiup lilin ora iki? Ya Siti. Apa mercone kon nyebul piye? Oh, kalih Pak Iswanto. Oh tiga ya, kayak wae. Ya bareng iki. Dibagi telu berarti. Lah yo. Kok kabeh bareng ngapa? Hari ini hari ini ya. Hari yang kau tunggu. Semua aja yang merasa ulang tahun. Yang ulang tahun maju dong Pak. Yang ulang tahun maju. Yang ku beri. Ayo dong. Ku tandang dan kunci. Bukan seindah bunga. Atau puisi. Ayo Pak, maju Mas. Bukan yang paling. Ayo. Tak mau. Nomor dikit yang aku daripadamu. Doa tulus hati. Selamat ulang tahun. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun buat Mas Guru Pais dan Dik Kasih. Oh, kalian Mas Dodo. Yo. Akeh men sing ulang tahun yo. Ayo Mas Dodo. Ayo Mas Dodo. Akeh biangan iki Tak ulang tahun jemput iki. lho, ulang tahun dari. Ayo, tiup Ini nih lilinnya kuenya. siap. Ayo mendekat sing ulang tahun. Ulang tahun. Tiup lilin sik iki. Ya kono. Kisarane anggarane nipis. Liline sita sebul bareng-bareng nggih. Ya sepul bareng-bareng. Yo, nyanyi. Anu sik. Tiup. Sik. Ben ambil napas sik. Ayo ambil napas. Ambil napas. 3 jam. Ini ulang tahun yang sing kepiro? 22. 22 biyo. 17. Alah, Nggih, tenanan. aku sih itu rae piro. Telu. Oh, alah. Telu. Pak Is berapa Pak Is? 41. Stowek ulang 41. tahun. Yo. Uro kaget tau. Yo cepet. Nyanyi iki sik. Siji, loro. Tiup lilinnya sekarang juga. Kuenya ayo Yang tua dimakan. duluan yang tua. Makan Kita. kuenya. Makan kuenya sekarang. Kok sampe tak bilang aku ya. Lah kok sing terakhir iki? Kowe kita cilik contongmu kok buta to, Le? Ombok nek rame. Rene. Matur suwun. Cium. Matur suwun karo Mbak Lurah. Iki ulang tamu iki nunut Mbak Lurah. Ditanggapne wayang. Tangkapne wayang ulang tahunmu iki. Ulang tahun tanggapne wayang lho. Sehat selalu panjang umur. Ke-
Moga-moga tetap berapresiasi dalam budaya Indonesia. Sehat selalu. Ndek Mas Kangkol ya. Makasih. Wis rapi dong. Terus minta kadonya Pak Kangko. Minta kadonya Pak Kangko. Minta kadonya. Sik. Iki jane sindenmu kulino delemis itu piye? Iki jane sinden. Iki jane sinden mau maklar iki. Maklar. Sik, enek sing arep ngadu lho, ngadeg Apa lho, lo ya? tengah lho. Ngadu to, Mbok Sik. Aduh gundulmu kayak anyang-anyangan berbung semut iki. Tak kira ngadeg arepe ngadu. Kok iso lek mie lho. Spesial untuk yang ulang tahun, ini lagu Ayang-ayang. kenal. Karena insya Allah Jane joget. sing ngurung duwe jodoh akan selalu menemukan ayang yang selalu setia terhadap Anda. Amin. Sing Untuk sedih yang bojo, sudah. mudah-mudahan akan selalu setia terhadap ayang Anda. Aku rambut dungane to, Mas. Moga-moga sama dari tempat yang sesakinah mawaddah warahmah. Kanjeng. Yo. Pak Yo, Joro. musiknya coba kayak apa? Diatur ke. Yuk Mas Joro, dadas. Sikat. Iki lho ayang-ayang iki lho. Ini duet loh Mas. Loh, enggak. Rasane ati kang nandang sangi pengen hanyawan aku
mulane sing mirsani sakmene kae meni ora ketang sak propirane tetep ngenteni gelaring lakon. Nggih. Mula tawon kuwi ana entuke lakon ana tutuke. Lah nggih. Engko iso disambung gara-gara lek Siap. guyonan tetembangan. Niki anu Mas Kangko. Pripun? Salene sing ulang tahunmu sapa ta iki kula ape kowe kado niki tawene karo sing ngedram ya. Modelmu. Aku model mulai pesen kok. Iya sing iki. Kuwi asline ora nggih mancing. Lho apa? Nggih ngereni kancane ku lho. Ora kok kaban nek cedek lho ngono. Iya. Mas, kembang cukup panggil sesen kali nggih. Nggih, siap. Oke. Siap. Monggo. Halo, sawangan mendung mentiung agawe payung mayungi negara.